ngerok itu tangannya keol kudu niku sak omah lemu kabeh kok. Nggih, Mbak Yune ya lemu urung bapake Pak kowe Kumbu Karno niku kok. Nggih. Nggih. Mas, nggih. Dia ngastonek sih. Kan kene nggo rompi. Iya, nggih. Biasa. Apa iki, Mas? Nggih. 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 Namanya lengkap sinten jenengan? Nama lengkap. Lengkap kula Badika Arya Guna. Nah? Badika Arya Guna. Badekan apa? Ragenang. Badika Arya Guna. Oh, Arya Guna. Celukane apa? Arya. Sampeyan awake kaya semono apa dagangan ibumu kok tene dhewe? Mboten. Iya iso semono le makmur le subur. Biasane wong nek lemu kaya ngono telaline malah cilik. Nggih. Arep nembang apa, Mas Arya? Nyanyi apa? Lali. Nggih. Katanya sejati. Harus apa? Wah dilirik. Iya mang arep entuk tanggaku kowe ketoke. Manut lawon lho Pak meleng kayak dingi. Maka anak kula pengen buat paling linom. Ayo nanti Pak Agus. Nanti Pak Agus. Ini Pakmu ya dodol ki mau. Kowe kebangetan wong kampunge duwe gawe kaya dodol. Kaya golek duit Pak Agus iki. Nggih. Sekolahe teng pundi? SMKI. Jurusan apa? Tata Boga. Lah apa? Karawitan. Oh, alah ya karawitan. Nggih. Mau padha karo mungkin karawitan SMKI. Berawal dari SMKI akhirnya lanjut ke Rabi. Ayo. Saya penataan, Pak. Lah iya napa iki awake dhewe cilik lho. Ayo. Karo Mas Karya. Ayo ngono, minyak ngono. Ayo. Iki kaya serasi gitu. Ayo, rasi. Mas Arya ya gede, minang ya awake ya isi kaya ngono. Sok babu ki Mas. Nggih. Iya, ini saya. Nggih, salaman sih karo Mas Arya. Waalaikumsalam. Iya. Ya Arya tak omong iki. Lek wong lanang sing bagas suarane sing gede. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ayo. Apa nih? Mas Arya ini hobinya apa? Buntal. Sahar. Kelas berapa Mas Arya? Kelas kami. Oh, kelas 2. Ini calon-calon. Kenapa ngatasi ibuke ngasto teng kelurahan Mojosongo, Pak Ain niku ngasto anggene dodolan kok jenengan ning SMKI jurusan Karawitan. Apa dasare? Remen. Oh, sebabnya remen apa kok bisa remen? Mboten apa? Masa? Bener deh. Umure pira ta sampean saiki? 16. Nggih. Saiki umume iki ngene, calanane untuk sing luwih tuwek ngono kuwi. Apa-apa. Aku biyen karo Bekasi yo kok Bekasi ra apa-apa. Mboten ngarep ngene iki jenengan kok. Lah iya, nanti aku kayak tantenya lho, Pak. Lah iya, tante girang. Sumu kok ya, sumu. Sumu banget ya, Pak. Seladen, Panembang, apa lagi ya? Terus masuk jadi. Nggih. Santai aja, Bu, gak mimik santai aja, gak usah gemeter gitu loh. Mas ngandiri di bawah kayak nanti. Nggih. Ya, susu-susunya untuk apa-apa itu. Nah, ini apa lagi? Apa? Lagi cinta. Bapak ini ku tau tak baloli guyu seperti ini sing kelingan. Bapak lak lemu Pak Gus iki. Foto iki lak gede. Pak kula sing gede, weteng jenengan gede, jero isine mesti gajah. Kok gajah Pak dalam? Nggih. Bukti menapa? Lah kene telalene.
Iya. Baik tanggung ayo. Apa lagi nih? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Muga-muga orang ana lagu tumusa ana lelakonmu cah loro. Bintang calonnya leren anggini nyindet dari juragan warung gitu. Ya ampun. Maka diaturake Dino Arya dalam Katresnan Sejati. Oh.
Vino Arya. Terima kasih. Kondang kayak kaos hari ini. Iya. Bagi kayak kaos saluru. We are lover.